kapan-kapan sowan mrono, heeh. Dolan mrono, iya. Gondol wirah tak gondol tikus. Sami kali bojo kula nika. Yen ngasli wong mundi lan pun gondol lampor tekan getasan. Pun caos tetembangan, Mbak. Ora gondol wirah kayak ngetuti gembili. Aduh, iki siap-siap wetenge kram. Pun caos tetembangan kula mboten badhe mestani. Tetembangan ingkang panjenengan remeni menika mesti paling apik dhewe. Nggih, sugeng sonten Mas Petrus. Sugeng sonten Mbak Ayu. Nyuwun ngapunten Radi Randra. Mboten napa-napa. Wau kepalangan mriku wau wonten terop tiyang mantu. Nggih, terus ping mergi wonten Jalan Sehat. Oh, wonten Jalan Sehat. Teng mriku wonten terop kula wau nggih. Keterak terop niku njur mubeng-mubeng. Mboten napa-napa ingkang baken sampun dumugi wonten ing panggung menika kanthi Bagaswara Slamet. Oh nggih. Pun caosi napa, Mbak? Nggih. Nggih, paringi podang kuning nggih. Oh nggih, mawi bawa nggih. Alah, mbok mboten Kok ngarani sampun. Nggih, nggih. Super wani-wani karo Ndara wae. Aja padu lho. Menika nuwun sewu menika ugi dipun live streaming kalih Malik Ngawi official. Nggih. Di streaming tok, Ya ora apa-apa, ora ketang bindeng-bindeng ngene iki lak ya lowong, Mangga pun caosi podang kuning Mbak Dewi, mangga. Nadyan wujud temong paksi. Ya karang bola-bali nek putra dalang iki lak ya wis. Wah. Karange putrane Mbah Man iki siji Mbak Sinta loro Mbak Dewi iki ya nek wah suarane ya becik-becik kabeh. Nggih kados blek diseret. Mboten kok ya panjenengan kok. Mangga pun lajengaken. Kawitane ning Bronto. To. Halos manis nang Halus manis nang semake ke. Re aduh. Sudah lama aku berkelana, nggak pakai celana. Loh. Aku pun kulino. Goleki podang jana. Mencari si podang kuning, jenar. Ibu bunga hengatiku ku Ceng. Ngandeng bisa dadi Menika bawanipun sampun dipun aturaken dening Mbak Dewi.
dibacutaken langgamipun.